teko nanging aku ra mentolo umpama aku ra duwe rasa aku iya kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya tresno mura ono liyane nyatane aduh Gusti kuatno atiku Goyang lagi Pak Beja. Matur Mbah suwun Sampun Pak Beja nggih. Aduh ya ampun. Napa? Ya wayahe sampean barno lala pripun niki? Oh request ponakane Mas War. Ya pangga dituruti tapi ya mane masa sampean gak rene request Pak Lie to gak gelem jaluane ngono. Sido Rondo. Lah nggih, Mas ya rene ta Mas kancani Pak Lie Beja. Jenenge sapa ta wi? Iki Dani rene ni. Tak tutuk engko ora rene. Dani wani rene apa ora? Ringga. Dene Ringga. Mrene lho ambek nyawer rumoso Pak Lie tok ae kon. Lah nggih kalah kali Pak Lie nggih. Cemen. Ringga ro Dani cemen. Sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati gawe ora ora urung saiki dadi rondo
lamaranmu sing kakong. Masih bersama Pak Bejo. Kabeh iki ora perlu diketuni, janjiku mbiyen aku sanggup ngenteni. Kelan aku uga dadi jodone, Ra kena prawane tak enteni rondone. ora yana sampeyan saben ngenteni. Nyatane tresnomu tulus lan suci, sing kasuwun sing gedhe pangapurane. Anjung tresno bebojoan selawase. Goyang lagi Pak Bejo. Mau enak Pak Bejo? Yen kula sliramu wis tak aturi, golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe ora murung saiki dadi rondo. Kabeh ora perlu diketuni, janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Aku uga dadi jodone, Ra kena prawane tak enteni rondone. ora yana sampeyan sabar ngenteni. Nyatane tresnomu tulus lan suci, sing kasuwun sing gedhe pangapurane. Anjung tresno bebojoan selawase. Anjung tresno bebojoan selawase. Matur nuwun Mas, terima kasih Mas.